Action yuk. Put. Put. Ayo. Aduh. Kamu konangan nyamin gimana? Sik. Anu apa sih? Kat. Ya aku noleh pacar put kuwi yo. Iya. Bah. Alhamdulillah. Put ngono ae terus anu ne kono gen apa? Gennya. Aku mandek kene lho. Ya apa yo ngono? Ayo. Alhamdulillah yo. Put kaya put ngono. Ya apa yo? Putri. Jarang tapi anu Put ngono wong iki ndak tau ndak. anu putri ya. Alhamdulillah putri. Ngono ae. Heeh. Action. Terus nak corona apa lagi ki? Ora mandek kok. Action. Alhamdulillah putri. Ya apa yo? Terus nganu. Kat. Terus nih. Nak kira sampean lak dijupin tak diinceng nyamin ngono. Lah iya. Action. Tak kira sampean lak diinceng nyamin to, Put. Bernono. Satu yo nunggu aku atus. Ora ngono sini. Sini aja diomong nek. Sik nyaman yo ngono lek. Yang omah kene lho yu, ene ngopo? Heeh. Ngono ae terus pingin rono karo nyekel-nyekeli kuwi anu ngono terus iki regane piro tok ngono kira tok suwi dialog ajaran. Bareng ngono kono malah critane nyamin ngono lho. Heeh. Kono kan wis ora ngerti anu bareng ngono kok critane. Dadi mlebu resret yo titik nyekel-nyekel kuwi. Ngene iki yo ngene iki ra yo larang to, Nduk. Apa ngono Put ngono iki ngene iki ra larang. Terus njupuk neuro ki sahur yang putri pagati urus jungkasan terus tokak takok bareng ngono malah nyauri ngomongne Nyamin. ternyata wong lanang ki aja nyamin dhisik Iya, wis. yes pokoke kata-katane ngono. Iya. Iya. Bener. Kalau lanang ki Mintu le Woko TV. Woko channel. yo roll action. Nyamah kene yu ane ngopo? Iya. Larang to apa kocak ngene iki? Iki ke paling kader 200 yu. Regane. Aduh kok 200. Weh, iki termasuk murah loh yu, ngono kuwi pas promo. Lek iki 300.000 pas promo aku tuku. 300? Iya. Sampeyan ra tau to yo ngene iki. Rego 30 ra ketekan kok sampe rego 300. Saiki kayu wong lanang ora sumbut karo ale pencalian matane ngono kae. Ale plirak-plirik ra mosok di ngehne nyoh ngono wonge kok keplayu to. Sopo? Alah kok kaya ora ngerti-ngerti ya. Sopo lho? Sopo neh? Ora nyamin. Nyamin? Iya, yes, is panggah kuwi ya lho wong-wongane. Kat. Kita rai anu mangke. 200. Iya kaya kono kok. Mek putarnya. 200. Action yo titik. Balik nah. Yo, action. 200. Nah, karo apa yang mangke? Wong tuku 30.000 ra kaget mangka lho. Iya. Kok ngasek 300. Sing 200 mah sidekmu iki. Iya iki Iya, kan tapi 300. atur anu lho, atur wajahmu lho ora ndudukne. Action. Ya wong rego 30 ra patuku kok nganti rego 300. Anu yo ngene karo terus mlirik ngono lho kenapi, mlirik nyang rene.
Nah, yang ngono. Action. Lah wong rego 30 ra kuat tuku, kok ngampe rego 300. Nah. Bar kuwi putrine. Anu promo mang yo. Kuwi pas promo. Action. Kuwi ke murah lho yu, wong kuwi ke pas promo to. Yes. Terus nyamin makanya nyamin. Anu pas nyamin makanya terus anu alah. Nyamin, emang enggak tipenya nih. Anu apa iki arep Sopo? Masih ning ngene ya iki. sopo terus baru nyamin. Action. Sopo? Alah, nyamin. Yes. Terus nganu. Ternyata mangke tenang ngomong. Tenang. Tekelan. Nek golek rono. Heeh. Action. Ternyata tenan nyamin kemane. Ndek putri ganti batak nyamin kuwi. Panggah kan biyen. Ngomong lak wong ndak gelem batak tindik. Pemenah lek nek wong adus. Demen nyawang. Nah, ki engko meneng ngono ae ya. Terus nyang lagi ngono, kowe ya tau to yu ngono ya. Aku jumbul ya. Iya. Action. Kowe ya tahu to yu. Se. Jumbul kok kayak tenanan. Nganu. Arep tetap Isi arep ngono. Lah aku tak ngejog-jogane terus cerita dawa ya. Tapi aku emoh. Oh iya aja lho. Arep ngono isi arep. Arep. Lah aku malah tak tantang, pokoknya tak kon milih, tak kon buka sitok-sitok, tak kon dilatih sitok-sitok ngono wae. Ya. Ternyata gini ora wani. Arep ngono ya. Tak balanan iki. Kowe wis to yu. Engko jumbule ya malah lali. Yo anu. Jumbule wis makae. Iya, yo nuli ngono. Action. Kowe yo wis to yu. Wih, kok ngono? Yo gapleken lho. Kita pernah ya. Jumbule piye ora? Ya sembarang wis to, ora apa-apa engko ditokne sing mang. Action. Kowe yo wis to yu. Arep. Wes, baru ngono cerita anu kowe. Cerita lah aku tak ngehne anu mengko tak ngene sitok-sitok tak kon milih tak kon dilatih. Tak kon dilatih sitok-sitok. Gene yo ora wani. Keplayu. Action. Lah aku yo yu, tak kon milih sitok-sitok tak adepne, tak kon dilatih sitok-sitok. Ngono ki yo keplayu. Wonge Iya, salah lek kaya ngono ra subut kae. piye ngalah. Oh, aja piye ngalah. Yo ngono. Aku yo lek ngono, sesuk-sesuk arep ngono. Ayo arep tak mangkae, tak wae semua tak ora. Iya lho. Ki pas ngono arep tenan yamin. Masa karo Mbak Titik komo. Ora lho iki sik critane anu lho. Yo lek ngono iya aku. Lek ngono sesuk-sesuk eneng sing nginceng neh. Nyator tak bukane malah tak cimpek. Cuwincengke. Action. Yo titik lho. Leh, Iya lho, yo malah iya. Ya lah ngono. Aku iya lek ngono, rada girang ngono. Aku iya lek ngono sesuk-sesuk lek eneng. Action. beh. Lho aku iya sesuk Put, lek nyamin malah tak cuwincengne tak do. Kok nyamin? Lek eneng sing anu lho, lek sing eneng sing arep nginceng yo lek nyamin. Are sing nginceng. Iya. Aja nyamin. Action. Beh, aku lak ngono sok-sok ngono ya ngono, Put. Lek eneng sing nginceng
Ning nak tak dudohne, tak unjukne ben marem sing ndelok. Iya yo jajal lho, lek ra keplayu-playu wonge. Malah tak cincin sing dhuwur arek arepan. Sik, iki terus